Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma ba'd la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, kawula teng mriki badhe matur nggih punika pertama fadilahipun zikir, kalih fadilahipun majelis ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Qulal mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain. Amin. Ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Luqman Al-Hakim libnihi maring anake Luqman Al-Hakim. Dawuhipun Luqman Al-Hakim dumateng yuganipun, ya bunayya hi anak ingsun, idza ra'aita nalikane weruh sira kauman ing kaum yadkuruna kang padha zikir sapa kaum Allah ing Gusti Allah fajlis mongko lungguh sira ma'ahum sertane kaum. Dawuhipun Luqman Al-Hakim dumateng yuganipun, ya bunayya hi anakku, nalikane awakmu weruh kaum niku padha zikir dhateng Gusti Allah taala, fajlis ma'ahum mongko awakmu lungguh sertane kaum sing zikir dhateng Allah taala. Terus iki dawuhipun Luqman Al-Hakim dumateng yuganipun, awakmu nek weruh nek kono kumpul-kumpul padha zikir dhateng Gusti Allah taala, mongko awakmu ngumpulo. Fa innaka mongko sak temene sira iku intaka lamun ana sikra iku aliman alim, yang fauka mongko manfaati ing sira apa ilmu sira. Sumpama awakmu ki wong sing alim, wong sing duweni ilmu, mongko ilmumu kuwi mang manfaati njangone awakmu. Wa intaka lan lamun ana sira iku jahilan wong kang bodho, ilmu ka mongko mulang sapa kaum ing sira. Lamun awakmu ijik bodho rung duweni ilmu, mongko si kaum kuwi mang mulang nyanggone awakmu. Lan iki dawuhipun Luqman Al-Hakim tenggene yugane. Nek roh kumpul-kumpul wong zikir kon melok lungguh. Lha sumpama awakmu kok wis duwe ilmumu kuwi engko manfaat. Nek awakmu rung duwe ilmu, mongko kaum sing zikir niku wau kuwi engko mulang nyanggone awakmu. Dadi awake dhewe niki lek ngerti wong kumpul-kumpul teng mriku niku zikir dhateng Allah taala, awake dhewe kon gabung. Tapi aja tahlilan undangan. Tahlilan
undangan. Teng mriku niku dzikir majelis dzikir utawa majelis ilmu sing teng mriku buat umum. Nek tahlilan kan undangan. Engko melok gabung ning kono ana dzikir melok gabung malah dirasani wong. Dikira tak undang kok malah teko. Dadi awake dhewe niki nek ngerti kaum sing kumpul-kumpul utawa wong kumpul-kumpul teng mriku kok dzikir dhateng Allah Taala, awake dhewe niki kon gabung melok lungguh. Sumpama awake dhewe niki wong sing pinter wis duwe ilmu agama, mongko ilmune niku mau manfaat. Ilmune tambah manfaat. Wah, aku wis duwe ilmu kok. Aku wis duwe ilmu wis gak usah melok kumpul karo wong-wong kuwi lah. Masih sampai duwe ilmu melok kumpul-kumpul lha iku ilmumu manfaati nanggone awakmu. Sumpama arep kumpul-kumpul niku wae. Sumpama sing arep gabung kaum sing dzikir dhateng Allah Taala kuwi wong sing bodho urung duwe ilmu. Lah engko malah duweni ilmu, malah ngerti. Wala ala Allah Ta'ala lan menawa Gusti Allah Ta'ala iku yatliu ningali sapa Allah alaihi ing atase kaum birahmatihi kelawan rahmati Allah. Menawa Gusti Allah niku ningali dhateng kaum niku wau kelawan rahmati. Fatusi baka mongko ngenani apa rahmat ing sira ma'ahum sertane kau mongko awakmu ya oleh rahmat. Wa idza ra'aita lan nalikane ora weruh sira kauman ing kaum wa idza ra'aita lan nalikane weruh sira kauman ing kaum la yadkuruna kalih ora padha zikir sapa kaum Allah ing Gusti Allah Taala fala tajlis mongko aja lungguh sira ma'ahum sertane kaum. Dan kita sik dawuhipun Luqman Al-Hakim tenggene juga. Nalikane awakmu kok weruh kaum ning kono ora dzikir dhateng Allah Taala, mongko awakmu aja melok lungguh. Ning kono acarane mek umuk ngalor ngidul ngomong sing ora enek gunane apa meneh. Rasan-rasan tenggene tanggane. Dados niki tasik dawuhipun Luqman Al-Hakim tenggene juga. Wa idza ra'aita qauman la yadhkuruna ta'ala fala tajlis ma'ahu. Lan nalikane awakmu weruh kaum sing ora dzikir dhateng Allah Ta'ala. Fala tajlis ma'ahu mongko awakmu aja lungguh sertane kaum sing boten dzikir dhateng Allah Ta'ala. Lek awake dhewe iki ngerti wong kumpul-kumpul nek kono ora dzikir dhateng Allah Ta'ala, teng mriku boten bahas ilmu iku gak oleh kumpul, gak oleh melok bareng lungguh dhateng kaum niku. Fa innaka mongko sak temene sira
iku intaka lamun ana sira iku aliman alim wong kang ngerti wong kang duweni ilmu layang fauka mongko ora manfaate sing ing sira apa ilmu sira sumpama awakmu ki wong sing duweni ilmu mongko ilmumu ora manfaati nanggone awakmu wa intakalan lamun ana sira iku jahilan wong kang kudu yazidka mongko nambahi apa julus ing sira ghayyan ing kesasar lan lamun awakmu ki wong sing bodho ora duweni ilmu yazidka ghayyan mongko lungguhmu kuwi nambahi awakmu kesasar wala alallahu lan menawa Gusti Allah iku ya teliu ningali sapa Allah alaihim ing atase kaum bisuhtihi kelawan bendune Gusti Allah fayusi buka mongko ngenani apa suktihi ing sira ma'agum sertane kaum menawa Gusti Allah niku ningali kaum sing ora dzikir dhateng Allah taala niku ningali kelawan bendune Gusti Allah taala mongko awakmu ya oleh bendune Gusti Allah taala. Walhasil pripun dadi awake dhewe niki kok ngerti teng mriku enten majelis dzikir. Cara teng mriki niki damel umum pengajian umum teng mriku wonten dzikire teng mriku wonten bahas ilmune selain khusus lho tahlil kan khusus. Kok melok lungguh ning kono malah gak apik sebabe mboten tinggal. Dadi awake dhewe niki nek ngerti majelis dzikir niki kon melok lungguh. Sumpama awake dhewe niki wis duweni ilmu agama, wis wong ngerti ilmu agama. Lah ilmune niki kok malah manfaati, mundak manfaat ilmune. Sumpama awake dhewe niki bodho jahilan mongko awake dhewe malih ngerti. Niki dawuhipun Luqman Al-Hakim tenggene juga. Lan nalikane awakmu weruh kaum sing ora dzikir dhateng Allah Ta'ala, awake dhewe ngerti kumpul-kumpul sing ora dzikir dhateng Allah Ta'ala nek kono umuk tok acarane. Omong sing ora ana gunane apa malih rasan. Iki gak oleh kumpul ning ora oleh kumpul ning Lah menawa lah awake dhewe nek wong wis duweni ilmu kok kumpul karo kaum sing ning kono acarane ora ana dzikir utawa ora ana manfaate, ora ono bahas ilmune. Awake dhewe ilmune malih gak manfaat. Seumpama awake dhewe bodho mundak kesasar menawa Gusti Allah niku ningali kaum sing ora dzikir dhateng Allah taala niku ningali kelawan bendune Gusti Allah taala mongko awake ya oleh bendune Gusti Allah taala. Dadi wong kumpul-kumpul teng mriku enten dzikir dhateng Allah taala, enten bahas ilmune. Lah niku kalih Gusti Allah dipun tingali kelawan rahmate Gusti Allah. Berarti angsal rahmate Gusti Allah. Teng mriku enten kumpul-kumpul sing ora dzikir dhateng Allah taala. Bahkan teng mriku malah kumpul-kumpul maksiat. Mongko teng mriku angsal bendune Gusti Allah taala. Sebab Gusti Allah niku ningali kelawan bendune Gusti Allah taala.
Paham ya? Salajengipun dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innalillahi ta'ala malaikatan sahyahina fil ard. Jadi Gusti Allah niku nggadahi malaikat sing penggaweane niku melono ing dalem bumi. Melono niku napa ta? Mubeng. Jadi Gusti Allah niku nggadahi malaikat sing penggaweane mubeng ing dalem bumi. Faida wajadu kauman yadkurullah ta'ala, mongko nalikane malaikat iku wau panggih kaum sing padha zikir dateng Allah taala tanau dau, mongko malaikat niku undang. Dadi malaikat sing mubeng penggaweane niku kok ngerti teng mriku enten kaum, enten kumpulan sing padha zikir dhateng Allah taala, mongko malaikat niku undang. Qalu undang-undange piye? Halimu ila bugyatikum fayajiuna fayufuna bihim. Reneo sira kabeh maring sangu sira kabeh, maring sangumu, awakmu reneo iki lho sangumu, awakmu teka lan ngupengono. Dadi sing diceluk niku malaikat. Sing malaikat nyeluk malah malaikat niki nek majelis zikir iki lho. Awakmu rene ya iki kupengono. Dadi enek majelis zikir niku berarti dikupengi para malaikat. Ngupengi. Faida itu mongko nalikane munggah ilas samai salajengipun malaikat niku munggah tenggene langit. Jadi malaikat wis nemokne wong zikir dhateng Allah taala, malaikat niku undang-undang utawa bengok-bengok tenggene malaikat liyane awakmu rene ya kupengono iki lho wong sing zikir dhateng Allah taala. Salajengipun malaikat niku munggah dhateng langit. Fayaqulullah taala, salajengipun Gusti Allah dawuh. Dawuhipun piye? Ala ayyisya'in tartum ibadi yasnauna wa huwa a'lamu bi. Ndine sesuatu awakmu kok ninggal pira-pira kawulaku. Lah kawulaku sing dzikir kok tinggal rene. Kok tinggal rene. Sing dilakoni kawulaku ki apa? Sing dilakoni hambaku ki apa? Wa wa'lam. Dadi panjenengan ingkang langkung mirsani apa sing diperbuat kawulane panjenengan. Qalu salajengipun malaikat iku matur dengan Gusti Allah Ta'ala tarok nahum, aku ninggal, kula niki ninggal dhateng kaum panjenengan niku yahmadunaka wa yusabbihunaka wa yadhkurunaka. Kawulane panjenengan niku sampun muji dhateng panjenengan, kawulane panjenengan niku sampun nyucikaken dhateng panjenengan, kawulane panjenengan niku sampun dzikir dhateng panjenengan. Fayaqulu mongko dawuh sapa Gusti Allah fa ayu syai'in yatlubuna fayaquluna jannah. Kira-kira cara penake omong kira-kira sing digoleki kaumku sing dzikir mengko apa? Dawuh malaikat sing dipadosi inggih punika suwarga. Sing dipadosi suwarga. Fayaqulu Allah azza wa jalla hal ra'ayha. Apa to kaumku kawulaku kuwi men dawuh Gusti Allah taala. Apa wis ngerti
ngerti apa wis weruh swarga. Apa wis weruh swarga fayaqulullah kali malaikat dipun jawab boten sumur swarga kawula panjenengan sing dikir niku wau fayaqulu fa kaifala alha fayaqulu halaka lakanu asyaddalaha tolaban salajengipun Gusti Allah niku dawuh fa kaifa mongko halih kaya apa wong lauruaha kawulaku iki ora ngerti swarga. Fayaquluna salajengipun Gusti malaikat iku matur tenggene Gusti Allah lampun kawulane panjenengan niku kok ngerti swarga mongko luweh banget anggenipun kepengin oleh swarga. Dadi ngeten. Hasilnya ngeten. Jadi Gusti Allah niku nggadahi malaikat sing penggaweane lelono ing dalem bumi mubeng-mubeng delalah teng mriku metuki kaum sing padha zikir dhateng Gusti Allah Ta'ala. Metuki kaum sing padha zikir dhateng Allah Ta'ala. Engko nek wis metuki kaum sing padha zikir dhateng Allah Ta'ala, malaikat niki undang nyanggone bolone rene yo. Kupengono wong sing dzikir dhateng Allah Ta'ala iki sing padha dzikir dhateng Allah Ta'ala iki kupengono. Salajengipun malaikat iku terus munggah dhateng langit. Munggah dhateng langit. Salajengipun kali Gusti Allah dipun dawuhi. Lah kawula kok mok tinggal penggaweane kawula ki nyapa ning ngono iki kok mok tinggal munggah rene. Kok mok tinggal munggah rene. Akhire kalih malaikat dipun dawuhi panjenengan niku luwih mirsani kawulane panjenengan. Terus kalih malaikat dipun aturi kawulane panjenengan niki kula tinggal niki kawulane panjenengan teng mriku niku sampun napa muji dhateng panjenengan, sampun nyucèkaken dhateng panjenengan, sampun dzikir dhateng panjenengan. Salajengipun kalih Gusti Allah dawuhi lha sing digoleki iki apa hambaku. Sing digoleki ya kuwi swarga. Lah kawula kuwi apa wis ngerti swarga? Mboten ngerti swarga. Umpami kawulane panjenengan niku ngerti swarga. Nek goleki swarga, nek kepengin mlebu swarga niku tenang. Dadi wong dzikir teng mriku sing dibahas ilmu. Niku sing digoleki ya kuwi swarga. Padahal ora ngerti swarga. Kaya awake dhewe kumpul-kumpul ngeten iki. Kumpul-kumpul pengajian. Kumpul-kumpul ning langgar jamaah sing digoleki swarga. Padahal awake dhewe iki gak ngerti swarga. Seumpama awake dhewe iki ngerti swarga ngibadahi awake dhewe malah luwih semangat. Salajengipun Gusti Allah dawuh malih famin ayyi syai'in yata'awwaduna. Endine suwiji-wiji sing apa sing disuwun iku dijaga sangka apa? Dawuhipun malaikat ya kuwi maturipun malaikat dengan Gusti Allah ya kuwi muga-muga reksa utawa dijaga sangka geni neraka. Lah kawula kuwi iki apa ngerti neraka mboten ngerti. Sumpama ngerti kuwi luweh mlayu luweh
wedi karo neraka. Padahal awake dhewe niki sing digoleki apa kumpul-kumpul ya kuwi swarga. Awake dhewe gak ngerti swarga padahal. Seumpama awake dhewe ngerti swarga, iki awake dhewe mondhak tenanan anggenipun taat dhateng Allah Ta'ala. Ngabukti dhateng Gusti Allah Ta'ala kangene nyang swarga malih tenan. Awake dhewe seumpama ngerti swarga. Lah dhewe iki kumpul-kumpul ngeten iki nyuwun dijaga ditebihne saking geni neraka. Padahal awake dhewe niki gak ngerti neraka. Seumpama awake dhewe ngerti neraka niku luwih banget anggenipun mlayu wedi saka neraka. Fayaqulu salajengipun Gusti Allah dawuh anni ushidukum ya malaikati anni ghafartu lahum. Dadi wong sing kumpul-kumpul sing dzikir dhateng Allah Ta'ala niku wau dosane kabeh dingampuni. Lah niku keutamaanipun kumpul-kumpul teng mriku dzikir dhateng Allah Ta'ala utawa teng mriku bahas ilmune Gusti Allah Ta'ala. Ketoke teng mriki niki kumpul-kumpule lah wong pira. Iki cara ngerti malaikat ki akeh. Padha ngupengi awake dhewe dikupengi. Cara ngerti niku. Niki fadilahe awake dhewe kumpul-kumpul teng mriki ngomong wonten enten gunane. Lah seumpama sing kumpul-kumpul niku wau gak duweni dosa enek salah sijine wong gak duweni dosa pripun Gusti? Pripun teng mriku gadahi hajat. Gadahi hajat. Dawuhipun Gusti Allah piye hubul kaumu layasqa. Jali suhum kaum kuwi ora cila. Tapi gak mungkin gak duweni dosa jadi manungsa. Seumpama gak duweni dosa, kaum kuwi ora cilaka. Kula terusaken warwalan ngriwayatake sapa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu annahu qala sak temene Abdullah bin Mas'ud niku dawuh. Dawuh pripun? Mislu jalisis sholihi kamisli hamilil misk. Dawuhipun Abdullah bin Mas'ud padane ruang lungguhe wong soleh kuwi diumpamaane wong kang nggawa minyak wangi. Dadi pelungguhane wong soleh, wong apik-apik teng mriku. Wong apik-apik teng mriku. Niku diumpamaane wong nggawa minyak wangi. Ilam yuk toka minhu asobaka min rihi. Lamun wong kang nggawa minyak kuwi mang ora ngewahi minyake nggone awakmu. Mongko awakmu ya kenekan Dadi awak dhewe kumpul karo wong soleh. Dadi wong soleh niku diibaratne minyak wangi. Seumpama wong sing nggawa diibaratne wong kang nggawa minyak wangi. Wong nggawa minyak wangi kuwi lho, minyak wangine ora diwehne awakmu. Awake dhewe melok Lah dhewe gelem kumpul karo wong soleh ngoten. Awake dhewe iki padahal soleh keapiane ora diwehne awakmu. Awake dhewe iki kok gelem kumpul karo wong soleh. Awake dhewe yo melok yo melok apik. Ana wong bakul minyak wangi ngoten iki.
Wis gak usah ngewehi. Wong bakul minyak wangi gak usah ngewehi wong sing delok Mbak. Awake dhewe mara tok. Keambuhan kenekan minyak wangine. Padahal wong sing dodol minyak wangi niku mboten mari. Niki dawuhipun Abdullah bin Mas'ud. Wa mislu jalisisu kamislil qaini. Lek majelise wong elek iki diumpamane tukang pandi. Majelise wong elek niku diumpamane tukang pandi. Nek majelise wong saleh diumpamane wong kang nggawa minyak wangi. Niki majelise wong elek diumpamane tukang ilam yahrok saya baka asobaka min tukhoni. Lamun to tukang pandi niki wau ora ngobong kelambimu. Mongko awakmu ya kena kukuse. Kukuse apa to? Beluki. Dadi ngoten niku. Jadi majelise wong elek niku diumpamane tukang pandi. Padahal tukang pandi niki ora ngobong kelambimu. Mongko awake dhewe niki kena belu. Lek awake dhewe niki kena kumpul karo wong elek padahal kumpul tok wong elek kuwi ora ngewehi eleke, wae eleke ra diwehne awakmu. Awake dhewe ya kenekan ya kaya kecuali nek kados Gusmi. Gusmi niku kumpulane wong elek-elek, tapi nyadar nih. Kumpulane tenggene benggek-benggeke. Lha saestu Gusmi niku perjuangane. Tapi nyadar. Tapi aja terok-terok, gak kena ditiru. Awake dhewe urung dadi wali kok. Gusmi wis wali. Kok nek wis dadi wali tiru gak apa-apa. Dewe cek wali daya. Lho katut Gusmi niku peminum-peminum ngoten niku. Mulane fitnah Gusmi niku luar biasa, fitnah ngalor gitu lho. Jereke Gus, jereke kiai kumpulane kok karo artis-artis. Karo wong sing gak gendah-gendah. Gusmi iki nyadar nih. Bagiannya abot ngoten niku abot. Nggih. Wis dadi wali ya melok-melok gak apa-apa, gak dadi wali katut kuwi. Katut. Tenan Gusmi tenan. Bahkan ceritane. Cara mlebu ning lokalisasi dituku tenan. Wis wengi biasane pira 500 tak tuku 2 juta. Kok nek kamar karo aku. Teng mriku dituturi, dituturi. Sadar tobat. Ora terus di anu gak. Ora. Seumpama awakmu sewengi pira 500, tak tuku 2 juta. Engko ning kamar karo aku. Teng mriku disadarne. Dituturi, disuwuk, akhirnya nangis metu kok kono to. Nah, awake dhewe aja kumpul ngono kuwi iso katut. Katut ora kuat. Tapi Gusmi wali. Kumpulane ngoten niku, nyadarne wong. Sing bejat-bejat, sing preman-preman nyadari ngoten niku. Jadi fitnah yo luar biasa. Fitnah luar biasa Gusmi. Nah, dhewe kumpul karo wong elek gak apa-apa. Nek pancen iso geret wong elek niku nyanggone gak ian luweh manfaat. Gak apa-apa. Mboten napa-napa.
Tapi ini gak iso ya gak usah. Jam piro iki? Oce. Maksudnya. Dan iku wau keutamaanipun apa? Majelis zikir. Majelis zikir. Terus dawuhipun sebagian pun hukama, wong kang ahli hikmah. Jadi Gusti Allah niku innalillahi ta'ala jannatan fid dunya. Gusti Allah niku gadah swarga ning dunya. Mbah iki bagine awake dhewe swarga padha dudu mbah tak wacane sik. Penting Gusti Allah niku gadahi swarga ing dalem dunya. Man dakhala tabaisu. Sapa wonge kok ngleboni swarga niku wau, uripe kepenak. Uripe kepenak. Kila mahya. Kila den dawake ma iku apa ya utawi janatan fid dunya. Didhawuhne swarga ning donya kuwi apa? Kala dawuhipun ba'dul hukama ya kuwi majlisun dzikri. Ya kuwi majelis zikir. Dadi Gusti Allah niku gadahi swarga ning donya. Sapa wonge mlebu swarga ning donya kuwi uripe kepenak. Kila mahia. Lah swarga ning donya kuwi apa? Kala dawuhipun ba'dul hukama. Sebagianipun wong sing ahli hikmah ya kuwi majlisun zikir ya kuwi majelis zikir. Majelis zikir niki swarga ingkang wonten dunya. Iki swarga gak kanggo awake dhewe. Majelis zikir swarga gak kanggo awake dhewe. Apa swargane awake dhewe iki ning pantai, apa ning Bali? Apa ning Malang ning ndi? Kira-kira swargane awake dhewe. Malah enek sing ngomong ning swarga donya ibane yo ning Bali. Swargane donya. Apa nek kono kirik tok ame wong donya. Lha sing ngomong ngoten niku wong sing apa ya nah. Wong sing gak genah. Nek genah kaya awake dhewe niki majelis donya ya kuwi apa iki surga donya ya kuwi majelis zikir. Nek wong saleh-saleh iku surgane donya ya majelis zikir. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi majelise wong saleh. Ya. Kuwi nglebur. Al majlisus sholeh yukafiru anil mu'mini alfai alfi majlisin min majalisis su'i. Jadi majelise wong soleh kuwi nglebur saking wong kang iman nglebur ing 1000 majelis saking pira-pira majelis Allah. Jadi majelise wong soleh niku saged nglebur 1000 iku 1 juta. 1 juta pelungguhan sangka pira-pira pelungguhan elek. Niku saged mlebur niku. Mulane wa'ati sayyi'atal hasanata tamhuha. Dawuhipun Kanjeng Nabi, perkara elek niku nutana karo perkara apik. Sebabe perkara apik niku saged nglebur perkara elek. Lebar duwe dosa terus nekani majelis zikir, nekani majelis ilmu. Itu dosane rontok malihan. Dosane rontok. Malah dawuhipun malah den
Ceritakaken saking sahabat Umar bin Khattab, dawuhipun sahabat Umar bin Khattab satemene wong lanang metu saka omahe gawa pira-pira dosa, bahkan dosane kaya gunung tanah dihamah. Bahkan dosane kuwi akahe sak gunung tanah dihamah. Faidan samial ilma salajengipun wong lanang niku ngrungokne ilmu. Khofa salajengipun wedi. Wastarji'an dunubilan mareni sangka pira-pira dosa. Salajengipun bubar sangka panggonan niku wau. Walaisa alaihi dan pun mongko wong kuwi ora ana dosa. Dadi enek wong lanang metu saka omah nggawa dosa. Dibarani dosane iku sak gunung tanah dihamah. Terus ngrungokne enek wong ngomongne ilmu dirungokne terus wedi. Terus mareni wedi karo pira-pira dosane kok ngalih-ngalihi niku wis gak nggawa dosa. Wala tafarraqu lan aja misahi sira majalisal ulama'i ing pira-pira pelungguhane pira-pira wong kang duweni ilmu. Fa inna Allah ta'ala mongko satemene Gusti Allah taala kulam yahluk ora dadekake sapa Allah alal wajil ardi ing atase lumai bumi pikaatan ing panggonan akrama kang luwih mulya. Ala Allah ing atase Gusti Allah min majalisil ulama tinimbang saking majelise ulama Gusti Allah boten dadosaken lumai bumi ing panggonan kang luwih utama tinimbang majelise para ulama. Dadi awake dhewe niki asline gak ketemu wong kiai. Gak ketemu kiai, wong alim tenan. 3 dina atine awake dhewe peteng. Asline bahaya. Mulane ning omah-omah ngoten nika panjenengan pajang fotone para kiai. Foto kiai aja artis sing dipasang. Udah peteng pikirane mengki. Udah peteng. Malah enten cerita ngeten. Enten cerita Kanjeng Nabi niku ketika khotbah masalah kiamat mata kiamusa. Salajengipun ana wong lanang niku terus ngadeg takok tentang Kanjeng Nabi mata kiamusa. Panjenengan kok cerita kiamat kapan kiamate? Kapan kiamat? Oleh Gusti Kanjeng Nabi terus dawuh ma'adattalaha. Apa sing kok persiapne? Kok awakmu tekok kapan kiamat? Sing mau persiapne apa? Ulama atulah kasirun min sholatin wala siyam. Kula niku mboten apa. Salat kula niki nggih biasa mawon. Wayah salat ya salat, wayah poso ya poso, wayah zakat ya zakat. Biasa mawon ibadah kula niki. Mboten nyiapne napa-napa kula. Cuma ala illa inni ahabullah wa rasuluh. Cuma kula niki seneng dateng Allah lan seneng dateng utusane Allah. Jadi Kanjeng Nabi ketika khotbah enten wong takok, jenengan kok nerangani kiamat, kiamate kapan Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi kinten takok, sing mau persiapne apa kowe kok tekok dina kiamat kapan? Sing mau persiapne napa? Aku mboten kula niku mboten nyiapne napa-napa, salat kula nggih biasa. Wayah salat ya salat, wayah poso ya poso, wayah zakat ya zakat. Cuma kula niki seneng kalih Gusti Allah lan seneng kalih utusane Allah. Dawuhipun Kanjeng Nabi piye? Faqalan Nabi sallallahu alaihi wasallam al mar'u ma'aman ahab. Dadi awake dhewe iki sok dikumpulne karo wong sing bisa seneng.
Dadi nek disenengi Kanjeng Nabi, seneng karo Kanjeng Nabi, awake diseneng karo Kanjeng Nabi, karo para kiai, para ulama. Awake dhewe iso ya dikumpulne para kiai karo para ulama ya dikumpulne karo Kanjeng. Apa sing seneng. Dadi bondo awake dhewe seneng iki. Awake dhewe bondo seneng nyanggone Kanjeng Nabi niki. Utawa nyanggone para kiai. Iki sok ning akhirat iso dikumpul. Tapi wong seneng kuwi ya butuh bukti. Nggih napa mboten? Butuh bukti. Oh seneng karo Kanjeng Nabi, tindak lampahe Kanjeng Nabi ya dilakoni. Muga-muga ya awake dhewe iso dikumpulne karo para ulama, para kiai, karo Kanjeng Nabi. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi